Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kon Didik. Berulang tahun. Sek pembukaan dulu. Ndang kok iso. Ayo, salam dulu karo pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mang merayakan ulang tahunnya sinten? Mbak Sipa. Wis bar ya ini. Terus dikasih apa? Dikasih makan. Dia mau enak tamu deh. Mas Pri Kalimantan, koncone Mas Agus. Anak Mbah Marjono iki lho. Mbak Bella engko kuliahane Semarang kene. Tapi kan bapak ya pas gak ning omah. Indah gak pas ning omah. Arep tak syuting ya yo. Wedi nek ndek engko yo moh ngono. Yes. Pantuk gua mobil. Sak keluarga rene. Tapi engko jere engko nek Mas Agus rene ya arep nemoni. Tak kon dolan rono ning omahe Mas Agus rono kok. Lha urung ngerti omahe. Ayah ning ngemul. Mbah ndelok sapi mbah ngeteri dhuwit sing wong kono gak ngerti aku. Hidup orang kasih jalan aja. Tak taruh ini. Situ kan. Bosok, mau dikon jupuk dhewe ya omah. Wong karek ngomong. Ya. Aku wis dadi tolong ngono karo tukang jahit iki gak wani. Ya Allah, mbok latihan sing kendel. Dadi wong latihan sing kendel, sing sopan ngono lho, Dik. Aja pemalu. So hiren aku. Ayo. Aku sandal kene. Kula loh. Gak di sandal dia udah Kula. Jangan kau untuk bertanya. ngurung sejak kok yo mulai enggong. Oh, apa? Mbak kita nih mantis sih. Katanya kok kan? Patah kok. Wonge mandi paling. Ya, Bu. Assalamualaikum. Ki piro ke? Tapi ngene Iki nih. iki. Kene iki klambi ndek apa nih ndek iki? Kowe iki. Mau. Kemeja ini sih gelem tapi ini maksud dinding. Oh, kemuatan. Iki sing kaen anu apa tak gawe sing tinggal ijo kayak gitu. Iki apik guys. Setelane Mbak Tin. Monggo dibeli. Nah, di semanda sini jadi wingi. Ndi rokem ku dadi. Rokem di urung dicilekno nok, Dik. Paling urung iki. Wis. Wis. Urung. Wis. Dijajal. Wonge mandi paling. Kono lho.
kok. Wes ah. Wes no, Dik. Ya kuwi model A ki ngono kuwi, Dik. Nek kesepanen tenanan mbok nggo setelan kuwi ki gak mantes. Ya kuwi emang ngono kuwi kok. Wis mbok cilik nang Mbak kuwi. Urung kok. Lho, lah rek wis anu wetenge iki lho kok pas. Pas. Heeh. Lha kok jenenge opo ora? Lah kok blorot. Tapi Dik, Kok blorot lah ya kok. Lah sing atasane iki lho koyo orang iki nggo setelan kuwi gak api. walah tunggale mbok nggo ya kene. Iya. Iki lho. Oh, alah. Api roke. Sing kidul ki ngono ya, Mbak. Kain sing ape mbok nggo ijo ku kaya. Heeh. Sing nggone ana berarti. Iya, Sing wis mburi. bisa kan. Kaya. Terus atasane mbok tukang dadi ya kuwi. Enggak, itu api ya, Wek. Eh. Ndi? Sing tengah ku ya. Wis seneng Api jajal ya. seneng roke. Klambine gak seneng. Kambine yo ketuaan ae. Ya, yo mang kula sing ditemek sing tengah kuwi. Lah nek iki mbok nggo gadohan kotak-kotak api. Sing ndi? Iki ron kuwi Kotak-kotak ndi? kotak sampean iki to. Irenge ya? Iya. Sing atasane mbok nggo kotakan kae roke kae iso. Sing ireng iki nggo kotak-kotak kae iso. Ngono. Cocok ya, soalnya kan ada ungu-ungu deh toh. Mbahku lali warnane piye. Yo jajal aja. Tapi nek tak jajal misalnya aku gak nganggo klambi kuwi wis pas mbak lengene lah cara yo gak Kuwi nek kuwi dawa nek iki. nambahi ngono lho yo gak sah nyembung. Mari entukku jajal kae kan jerone enek Paham. jubel dadine. Iki kelir iki kelir tuwek kabeh iki. Ora nek sing iki sing sampean iki gawe gorena roke kelak golek api. Nggo setelan. Gak maksudnya iki sing mbok kanu ki atasane karo putih kuwi. Cocok. Lah sing roke bawa sing atasane Kembangan kuwi. Heeh. Ngono lho maksudku. Nah itu gede, maksudnya dawa. Cara dilinting lah kena ya koloran. Wis teko kene guys, Dek Abi. Keselen arep urut. Oh, boleh kok nyanyi apa ngono kuwi kok ngrugoh kaya ngono kuwi. Ndak udan ya kono? Awas dibuka sik. Ini. Waduh. Oleh-oleh kuwi ya, Le. Jajane kuwi mbokno kakak. Waduh. Nang dibenakno segenah, dikencengno. Awas motor lho. Lah. Wes. Wis munggah. Memang para tenaga iki rene, guys. Soale anak-anak memang arep pamitan jare arep ning tanda. Engko nek enek tenaga rene, Dik. Ngono, tak kon nunggu ning omah sik. Kan cah-cahmu ya sedelok, guys, jarene. Pak Pri karo Lek Pri. Jadi Pak Pri. Pri gede karo Pri cilik. Ngenteni Mbah Lani cek mijeti Bu Elena. Lah ngenteni kowe gak teko-teko, Nek. Terus
mijeti kono sik wis ndek mangkok. Engko bar kok kono rene wis tame aku tak rono sik lah ya sedelok. Cek bukake apa iki oleh le? Kadene tak telepon nangke iki mangkok. Lho wong metu ket jam 4 apa jam piro ya? Ditelepon wong mall kon ngeteri dhuwit. 2.000 apa 3.000 ngono. 3.000 ngono krungu ya. Lah teko kono ki kon golekno wedhus misan mbok anak. Terus langsung golek ning ngene Masluk entuk. Iki mang tak telepon ki ngene. Bosen pokoke angger metu ki rek gak ngabari sing ning omah ngantek bengi niku lho aku gak gregeten. Lha ngono ki mbok WA aku ngono. Langsung diterno rono rek wedhus rek. Ora ngantek bengi lho. Entuk mbok anak ngono jere. Ki apa tek abot men. Ele, tase ki tak ngene njukukno rapot kakak sesuk ben gak lencu. Ya. Cek di unboxing Kak. Ki apa Kak? Jajane iki apa lagi? Pahlawan lapis kukus. Oh, alah sak tase lho iki. Cek apa ki jajane walalah kok abot men. Oleh-oleh kok Surabaya, guys. Pahlawan lapis kukus. Ki rasa apa lagi le? Piye nek buka ki? Nek buka piye nang? Pesen. Oh alah, sing pesen sapa? Aku ning kono WA. Ya Allah, sek magrib guys Dik Dinda ini. Ngono kok tak celuki walah. Sek salat. Maaf. Ibu gak roh dek nek sik magriban. Wis karek berdoa kok nang berdoa. Kono ki nek magrib wis setengah jam dhewe, guys. Lah iki kesukaanku. Wonge emoh dek sing kuwi. Sing sapa? Sing iki jare. Sing Dinda. Lho, lah ya iki rak senenganku ijo-ijo ki. Mas Arki. Heh? Asal. Ono Mas Arif kok. Kue apa? Pandan. Iki pandan, bolu pandan. Wonge urung ning omah kok. Wonge sik ning tanda. Lho Pak Suwo gek teko ngono ki lho. Aku bosen nek Mas iki nek metu niki mbok WA, Mak aku cek ning kene ngono nak ya sing ning omah kuwi lho. Wis diomongi saben dina kok semono kuwi senengam. Lah ngono nek ngabari sing ning omah kaya ngono. Nyawang aku kok. Metu-metu ki mbok yo. Kakak isih salat oleh. Kok Mbah Lanis dilungkas wong budale rodok nek mang mijeti wong siji tok. Lah ngenteni kowe kok gak teko-teko ngono terus antak ning gone Bu Elena diluk apa piye yo. Sitoke gelis. Nang mam anak sambel anak kulup. Anu Dinda jawane gawe bihun kuwi soon. Kemblotongen jane winuk nah pedes enak lho. Sambel tomat tak goreng neh. Mesti nak sampean kok mau Mas. Ana wis gak apa-apa gelem-gelem. Nah, nanti pangan dek. Duh, pateni adik lampune nek bar salat. Senengane ngono kuwi, sajadah bareng dilangkep neh. Tekan ning dhuwur. Bisa, anggo setengah jam. Lah perang ngentut barang, mosok apa rukoan ae kalau ngentut lali. Kita cara nggo cukup rapot gak kurang gede ya, Din. Sing penting ki nganu, gak lekoh kabeh ngono lho. Dikek ning jok yo gedhi rapote. Ora sedeng. Nganggo gunting Adik. Gak bilang makasih karo Mbak Ana. Thank you. Karo Davis. Kayak gak tumbas kelambi ya, Le? Habis. Ning apa ae? KBS sampai ning apa? Ning museum bawah tanah. Pirang lokasi ki ndi? Mata. Oh, lah. Lah kene ketok ning KBS sik sedino dhewe, Nak. Lah renang.
semare suwe nangis. Lah yo, lha kuwi 4 lokasi. Lah mulai jam piro Dek Bi? Teko mah jam piro? Yo, iki para esuk neh. Beleke. Teko Enggak. ya ben. Ya jam 10-an jam piro ngono kuwi? Ya yo, kok kene kae jam piro kae? Mah magrib teko nganu. Teko pasar Turiak terus magrib kae. Iya. Numpake. Saiki mundur jame, saiki jam 7. Numpak keretane. Nek dia kan setengah 7. Jam 5 teko stasiun, wis do ngumpul stasiun. Akeh sing rekreasi ndek iki, akane gak patek uman roti. Ya yo. Nek ndek ben ndak awak dhewe enek jajan ngene iki. Enak. Sing nggih endi maksudku? Lah sing ape kuwi? Ape mantuk? Sing ngandeng ratan-ratan kae wis. Kene doloren ngenteni angkot ya. Ape anu tiket kulo ape mantuk? Wis ning pasar Turi wis ning kuwi ya. Ning nggon apa itu enak khusus. Walah sing ngantri kae ya. Sing antri mung Iya ngeling aku yo. Ning kono Khusus kuwi. roti-roti kuwi. Iki berarti mas aku ya wis mlebu ning nggon antrian kuwi ya. Apa nih? Rotine iki ning jero Iya. ngono kae lho. Ning jero Kaya ruang tunggu. ngono kuwi. Ning ngarepe. Heeh. Sampingnya kan terus roti. Oh, roti. Ayo. Tutup ah Dek, mbok ben ngowoh kok ngono. Enak emang kulkas. Atas ya mana? Tapi di Pirnun kan ora mambu. Gak. Atas. Dek gak ngaji, Dek. Cek libur ngaji nih. Hah? Lah ya rek gak ngaji ya? Wah, nuruti kesel iki Dek yo. Terus ora ngaji terus piye? Iki kok liburan iki kok lho. Kan wis meh libur engko Setu njupuk rapot. Lah pri, wah iya aja wis mandi wis budal ning warung kok. Lah kon ngomongi kok pringganong rene kok Wis ada. telepon. Dia mang ning kono. Ngene. Lah jirene aku nek rene wonge peneng omah. Lho omahe iki lho ndi omahe balong tek aku ngono. Tak kon rono. Lah aku ndak yo ro omahe. Entek suwi ning kene sore, sak mobil sak anake sak bojone. Koncone ning Kalimantan iki, guys. Anake telu ku belas kuliah ning kene jere engko tinggal ning kene. Ndek ning kene suwe kok. Wong ngenteni sak masuke bela kuwi, Dik. Oh ya suwi lho gak medun. Ya yo. Gat bela. Cara papat iki yo anake, cara gak ninggal ngono. Ya papat. Lanang Sing cah lanang malah sing ninggal. Ayo kecilkan. Wis. Dek. Engko nganu iki Siska mah tak omongi. Jane Mbah Lani iki jam 2 wis mulai. Cuma Kumpulan. aku lah yo, aku kok yo gak ora kowe gak omongi sis. Lah esuk wis tak omongi sis engko bar magrib yo. Aja lah ndi-ndi Mbah Lani lah iki mang wonge lali Siska gak ngomong Mbah Lani. Yo tipane tak enteni ngantek suwi ngono yo aku tak ngidul sik yo ngono. Cuti habis dak. Nah yo. Engko wong mandak nggone Bu Elena yo wong siji kok ngono. Iya Mbah, engko timbangane ngenteni kesuwen yo tok ngidul sik lah wong habis wijik ning omah tak telepon aku ngono. Wis habis, celak habis. Tenagane iki wis dorene kabeh iki. Karek ngenteni. Lah anu jere apa nek kumpulan apa ngono lho, kumpulan baon-baon. Aku ya sediluk tok Dek, engko nek tenagane dorene ya kon do ngenteni ning omah sedelok. Lagi kenapa sih? Iya aku ngono. Ya lek pri gede cilik ya tenaga biasane kuwi. Wis kecil kan? Jare nakal nah. Wes do nglumpuk iki, guys. Dek sae nek dihabis ning kene iki karepe iki Pak D niki gak oleh ngajak dihabis iki. Pak Deku ngono. Ya mamaku ngono. Mang itu serandang yo. Sam gak oleh. Angger aku dikamploki Dinda ngono kuwi ya. Ki mamake adik. Walah dulure lanang dinyik-nyik. Aku nangis nang bareng. Bang yo. Dihabis keselen kok ya, Nduk. Nang nyik-nyik dihabis. Dihabis nyik-nyik. Piye nek nyik-nyik?
Dek Nini cek. Ki, pamane Pak Ebi lah. Kalau Om, anu na. Dong lumpuk nih guys, nek sore iki. Motor kapan boleh-boleh nah? Ya metu. Dinda wis ngisak nang salat misan. Besok para Lho sesuk paing lho. Lho kemang gak anu terone Mbak kok. Ayo. nanti jam. Lho iya aku wis ora diomongi ngono nek kon roh le. Dak mangkat isu. Iya rek kan ngene. Kita ora di sopo. Tal kita ki yo ngulung ngalor. Sayang le. Cek nek halo guys piye? Sa. Dadah. Lebena. Sayang le. Dadah. Lah Pak De di Pak De habis. Pak De habis, Pak De. Jangane Pak Kucing hajis. Deh. Gak ning dolan ngene Pri ya, Gus. Gak dolan. Terus apa? Pri ne Mbah Marjono ning kene sangat tak sak suruh to ha. Lah nggo mobil ku kaget aku sopo dek nek. Aku nek ditamu mobil ki. Aku ki ndut teko pirang ape niri. Mas aku ki nganu dadak. Assalamualaikum Bos ngono. Ku kaget aku. Jam 4 apa jam piro mang? Sore. Ya sak anake sak bojone. Anake telu jak kabeh. Wedok ya. Hah? Lu wedok kabeh. Telu wedok papat jane. Lah ninggal siji lanang tek sing ninggal. Kae kaya Sing ninggal lanang. Yo ambek sing ninggal lho. Ora le ketiga e. Masa iya? Ketiga. Nak ketiga. Pri anak Marjono. Sing pas Mbah Jas sampe bar ninggal blok ora. Terus dhek ngono kuwi. Saiki yo. Lah entek wis mulai le. Anake ape melok kerja ning kuwi lho, Dok, ning Ya Pak Prabowo ya. heeh. Kusel. Iya maksudnya Kan melok kerja ngopeni cah sekolah masak cah sekolah dikeki mame. besok ngono kuwi. Iya kok sip jam 10 bengi sing ana. Kene dek tadi kayak kene tadi. Lho lah kuwi engko nganu Dek, sak sekolahan kuwi wis pirang-pirang sekolahan ki wis masake ning kono. Wis ning nggurine omahe anake nek kerjaan pindah malah kok. Wis wilayah kene ya dhewe neh. Yo dhewe neh, kuwi engko paling sak kecamatan kono lho Kradenan tok yen aku. Kecamatan Menden kuwi apa Kradenan kok sak kono kuwi tok. Kecamatan Kradenan manggone Menden. Lah iya. Aneh ya iki. Diapakno Mas Agus nduk kowe. Diapakno Mas. Diapakno Mas Agus rambutmu diowok-owok ngono kuwi ya. Kadang terus si baru nek Nduk kowe iki ndang isak, Dik, ndang isak misan. Mbah Lani dek suwi men mangi diparani Siska Idul. nek picu suwe sih. Lho lah ndek mang ngenteni habis kan gak teko-teko suwi terus tak mijet ngidul sik apa piye aku ya. Ngono. Mang Mas Arif wis teko purung enak, Gus. Mas Arif wis teko purung. Pak Suwek gak ndang ngulon cek nganguk tenagane kae lah, Mas. Lho lah anak-anake do mulih purung. Iki apa metu wong e? Walah ning tanda. Cek ndang nganguk ngulon kok. Yo wong kidulan sing ndek esuk mang. Tak kon nganguk, empuh anak-anak ketok urung balik. Lah iya. Lah piye wong dimang dinteni ya ora Ada mangan aku ngocupno. teko-teko. Anggitku gak ngocupno kok Pak Piana ra potong. Kuna isu. Walah yo ngenteni bose kok ra mulih-mulih nyelik. Lah ya telepon mang tekono jamu. Lah lek jen gak melok rene ya? Lek jen ambek sapa kuwi sitae? Lek sapa?
Suladi ya. Lah yo, duwe wetang dhewe iki, Mang. Orang ini sing gawe kok. Lho lah aku Mang, tipake wis no. Lah aku putuku rene apa tak tinggal rene, habis rene wong e. Ora, nggo motor kok. Ki lek sapa Paterno, Sateran. Motor apa? Paterno Sateran. Anduwe elep lek. Elep yo. Motor. Ya lebih ya, Pak. Tuku anyar rek. Tani jamu, guys. Mangkat telepon kowe Mas Tipak ya. Beneke Mang. Kowe iya ora Pak Sungu nek tukono jamu. Pesen ndukon tak jadi mulai ya. Jam tengah 9. Lho, lah kono ya rong roh rek kumpulane suwe apa sediluk rek lek. Kumpulan jatah sumbu. Kumpulan Dek. Kumpulan dia Tapi wis mulai. Lah tapi mulai ket bar magrib. Anggek uje endi ngantek saiki lho mulai. Antri. Enteni kene mulai. Nganggo kupon kirim. Iya. Nggo kakak mbek nggo apa Mang? Kakak mbek KTP kok. Kakane wis untuk kakak kon tiung. Aneh-aneh. Murah kok ngomong bro. Ngerti ae ketok kok, nyekel kok. Tak kira lek jan lek anu sapa kuwi Suladi Mas aku nek do melok rene. Malah milih nyum kok. Suwet. Pokoknya suwet.